Ayo timbangane turu sore-sore mlaku-mlaku nyang Ponorogo. Yo yo yo. Barang ini sinobat Kadipaten Ponorogo. Untaping pate pujogo anom ya pate pujogo mudo. Ngabian toronter Kadipaten Kediri ngasaperu. Manggerakan kusumane ayo desong ke langit Raja Sekti Mandraguna kang ratedhas Bapak Palu Pandhe sisaning garendra. Peng suarat peng pedot saman diman bebasan semundel ing antarikso agal jegereng moro widut bareng widut hari Mayakoro original Thank you.
Os. Ayah ditanjak pialon-alon foto neng pokok lakon co pokok kecandak geremet-geremet waton peh pokok selamat out mayah koro original aus. Koro original mayak koro original out ah oh monggo sing mboten berkepentingan kacili-cili nang dhuwur mudhun ayo mudhun mudhun kabeh timbangane panggunge ra kuat neh ayo mudhun nang sore mas. Ayo, delok nang sore. Ayo mudun, alon-alon mudun. Nang sore mawon, panggungnya dikosong nih. Mudun iki mudun.
neng sore mudun. Ayo. Ayo. Mudun neng sore kabeh. Ayo kabeh mudun. Aus. Au. Ayo, ayo, ayo. Halo. Au. Oh, ah. Jos liwat liwer le, tiji kok gambari kaya jos liwat pinggir. Monggo penontonnya seneng jeruk kalangan lenggah mawon, jos liwat liwer. Au. Maya koro original. Yeah.
Ayo. Op. Ayo, ayo. Halo.
payah koro original. Halo. Ditanjak ini konsentrasi bang, ayo monggo dibantu bopo nih, dua lagi bapak jemblung. Oh, cari teman satu lagi. Monggo. Ati-ati ger. Oh. Ayo dipanjak ya alon-alon. Satu, dua, tiga, tepuk tangan yo, Mayang Koro original.
kabeh pancen luputku. Ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jegur neng lokalisasi ketonku ke pati-pati ngerumangsani jalari neng diwae tak golei lungamu menyang endi tak parani neng Magersari jarene wis pindah doli ake-ake tak tututi jarene neng Kalisari karso kono kebang watu adem kabeh wis tak lacai lak boyo kiri molayang lungamu menyang endi tak parani ono ngati semampir mas. Iki sak sampunipun gegojikan wonten alun-alun. Semoga bersani candak pasugatan salajengipun medalipun Prabu Singa Unggal, Singa Kucing, Singa Lawuh, Jopate, Jatasura. Mayang koro original amuk-amuk solak perotot jaya perotot jaya ludiro ayu koro bagim lan kolak kaning ati kesantir ke mudak kumeregut dagam tansah laledoh
ana rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir satrusi Setya putya pangekesing tur angkara susul mangkali pun singo ulang singo uji singo lawe ngasuan Mayakoro hadir hadirlah iya iya hadirlah hadir hadirlah iya iya Mayang Koro. Tak pangis Tony. Tak pangis Tony. Ing sore iki. Kowe kabeh sak podo-podo. Kowe kabeh titah titisan jelmo para manungsa. Ini pun ngeluri budaya ing tanah Jawi menika mugi-mugi kalis ing sami kala dinebena saking
bilahi. Muga-muga warga ing sekitar papan panggenan iki tak dongakne kabeh pinaringan kesehatan ngantos sak lami-laminya, pinaringan rejeki ingkang cekap, selamat dunia, selamat akhirat, selamat sing nanggap, ugi selamat sing ditanggap. Ing sore iki kabeh anggene pun patos rejeki bakulan ing mriki ing papan panggenan bapak bakul ibu bakul sedanten kemawon mugi-mugi daganganipun enggal-enggal dipun paringi laris dipun paringi kelancaran asale duit bali dadi duit lan mugi-mugi sak bibaripun pagelaran menika ing mriki ing papan panggenan mugi-mugi sedanten kemawon putra utawi kru jaranan Mayangkara original sedanten ke dipun paringi keselamatan kesehatan rejeki ingkang cekap dinebeno saking bilahi tak pangestoni. Ah ya wis aku pamit tak pangestoni. Ah siang Mayangkara pamit. Mayangkara original. Wonten sak jawinipun pagelaran enggal-enggal cemedhak amersani medalipun bathek galak bathek Mayangkara original wayahe metune bathek galak diparingi dalan mas ayo seneng pinggir dalan pinggir seneng jalan pinggir bateke liwat batek Mayangkara original suruh awas semuanya tangannya di atas salam awe-awe Mayangkara original jaranan yang lagi viral super sepennya jaranan Indonesia
semuanya tangannya di atas awe-awe. Salam awe-awe. Lambaikan tangannya yo. Maya Koro original. Kojo iki tadi seksi pedih hatiku. Kowe gawe hati sing tak joko tadi kelo. Bola ayo tangannya diangkat semuanya bareng-bareng. Wes rapopo aku sing disalahno tapi elingo jan aku sing lilo. Yang bisa mana suaranya yo. Dadi payung nalika utane teko. Joko Perto bergoyang bersama Maya Koro original. Ora tau ngrasulo ngadepi polamu sing gawe atiku atiku tu Mayang Koro original Soro. Cilik-cilik nek dhuwur sok awas hati-hati aja sampe mideki kabel. Kuwi setrum-trok kuwi. Soro! Sate Mas. Suruh
Kita goyang bareng-bareng tangannya semuanya di atas. Lambaikan tangannya yo. Joget Mas. Joget Mas. Joget ngono lho. Sing tenang, cinta damai Mas. Ayo angkat tangan semuanya di atas, lambaikan yo. Ame-ame. Yo bareng-bareng suaranya. Ayo tangannya semuanya di atas. Jauh mendekat, yang dekat merapat. Sikik son ayo medut. Monggo, yang berada di atas son sistem turun saja. Monggo mudut, setrum full tegangan tinggi. Mudut. Mangan tempe rasane koyo, mangan lawo sate. Turun, semuanya turun yang ada berada di son sistem. Di kosong nih mas, ayo cacili-cili mudut. Monggo Bapak Panitia di Bandung, suruh turun semuanya. Tak berjuang ke tekan jantung
Joget Thomas. Kowe siji. Monggo yang di atas panggung, anak kecil-kecil turun saja. Ayo mundur nih. Dikosongin panggungnya, dikosongin. Neng sarai. Ayo monggo. Sedaya mawon penonton yang sedaya dhuwur panggung, mundur. Monggo kula suwun kanthi sanget sedaya mawon turun di bawah saja. Jero rada mundur, mepet. Suro. Hop, mandek, mandek, mandek. Wis. Di hop, mandek. Hey. Stop. Woi. Mandek, pon. Monggo diamane Rin, diamane Rin. Dang. Penonton sing jengku pager. Rada mundur sak meter, Mas. Monggo, Bapak keamanan penontonnya seneng arep rada mundur sak meter. Wis, Mas. Niki hiburan, niki kesenian. Monggo jenengan pun usah memperkeruh keadaan, Mas. Sehingga ricuh minggir. Ayo penontonnya mundur 1 meter. Nggih, nyuwun sewu kagem Bapak keamanan. Niki penontonnya sing teng ajeng rada mundur mawon. Monggo, Mas. Kita cinta damai. Salam budaya
Kita cinta damai. Monggo kita ciptakan damai aman mas. Ora usah digawe gelutan. Monggo ditanggapne jaranan untuk menghibur panjenengan sedaya. Ini kru Mayangkara tidak ikut-ikut. Kru Mayangkara di sini niat menghibur. Nggih. Kru Mayangkara di sini niat biar diamankan babak keamanan yang di luaran. Monggo sing nang jero rasa ngurusi. Monggo penontonnya sini jero kalangan ben gak umpel-umpelan metu ae ayo nang jobo ae. Monggo. Monggo. Monggo saya itu dengan tiga. Monggo penontonnya sini jero kalangan metu kabeh. Monggo tidak memandang bulu satu persatu semuanya di luar saja. Monggo di luar pagar saja. Monggo. Monggo kita ciptakan damai aman terkendali. Pak Jemblung, bukan dibawa ke belakang mawon. Monggo, kula suwun kanthi sangat sedaya penonton sing ing jero kalangan tidak terkecuali monggo semuanya di luar mawon. Pripun bapak keamanan yang di luar? Bisa dilanjut? Siap. Lanjut Pak Gan. Bukan masuk emawon. Masuk. Monggo penontonnya sing jero kalangan mudun, sing nek dhuwur mudun, sing nek dhuwur panggung mandhap kemawon. Nggih, siki sing mudun kula napa jenengan mawon. Ayo Mas Nopek, ayo Mas Nopek dibantu. Jangan sampai terulang lagi itu yang kedua kalinya. Kemarin Mayangkara sempat viral. Di Gresik panggung roboh. Monggo medhok kemawon. Monggo sedaya mawon. Kabeh penonton sing dhuwur panggung mudun penontone. Khusus penonton. Kecuali panjak monggo. Monggo bapak keamanan dipun bantu. Ayo mudun, ayo mudun. Monggo sedaya mawon ben gak meri-merinan ayo kabeh mudun. Mudun. Monggo dikondisikan dulu. Supaya tertib monggo. Oke, monggo lanjut Pak Gan. Suro kita angkat tangannya semuanya di atas lambaikan yuk. Mayangkara original cinta damai.
Tangannya semuanya di atas yo. Yogyakarta Mas. Kau ya aku ya orang mampu. Monsaku aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Hanya ada kamu. Jarana super speednya jarana Indonesia. Goyang Bapak Manen. Ada Yasinto Martya. Yo bareng-bareng yo. Oh,
Soro. Tajat sanyu masuk. Bergoyang berhibur bersama Mayang Koro Original Super Spinnya Jaranan Indonesia. Thank you.
raga iki ya romo kanggo riko. Kembali bergoyang, bergetar bersama Kiki Audio Production.